الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف rahimahullah ta'ala wa nafa'ihi bi ulumin fitarin amin. Bismillahirrahmanirrahim. An Anas ibn Malik, diriwayatake saking Anas bin Malik, anin nabi saking kaya nabi sallallahu alaihi wasallam, kala ngendika sapa Kanjeng Nabi, laisa ora ana apa min baladin sangka negara, mine min zaidah tambahan, laisa ora ana apa min baladin negara illa sayatauhu kejaba bakal ngidei ngidek illa saya tahu kejaba bakal ngidai ing baladin sapa ad-dajjalu dajjal. Jadi ora ana negara kejaba diambah didek kali dajjal illa Makkata kejaba Makkah wal Madinah talan Madinah. Wonten riwayat malih kejaba Baitul Maqdis lan Jabal Tur. Jabal Tur. Tengisore niku kula waca nggih. Aifala yatauhuma qauluhu Makkata illa Makkata Madinah. Ila saya tahu niku ayadkhuluhu wa yamshi alaih. Fafinus totin saya tufu bakal mubeng. Ayadkhulu tegesi melbu sopo dajjal ing balat, wa yamshi lan melaku opo dajjal alaihi ing atasi balat. Fafinus totin saya tufu, boten saya tahu tapi saya tufu bakal mubeng sopo dajjal bihi ono ing balat. Qulu ila Makkata aifala yatauhuma mongko orang ngidei opo dajjal sopo dajjal ing Mekah Medina. Wa huwa utawi illa sayatauhuma iku mustasna, iku kang dikecualikan min dhamiril maf'ul sangka dhamire maf'ul fi sayatauhu kejaba balat ni Mekah Medina. Maten wa wa rajiun bali ila qanihi wa wa utawi ila Makkata qauluhu iku rajiun bali ila qanihi marang anane qali ku mustasnan dikecualikan minal umum al mustafadi kang berfaedah minal hasri sangka hasr. Wa fi riwayatin, nah niki, wa baitil maqdisi muqaddas niki ngene, ai fala ya buka tegese wong kok ora tetep apa maudhiun panggonan illa wa yadkhuluhu kejaba melbu sapa dajjal ing maudhi' illa Makkata wal Madinah wal Baitul Maqdis. Dan waqad waradalan teman-teman tumeka indat Tabari min hadisi Abdullah ibni Umar apa sing tumeka wa illal Ka'bata wa Baitul Maqdis, macam-macam ya, ya kejaba Ka'bah Baitul Maqdis. Wa zadalan nambai sopo Abu Ja'far At-Tahawi wa Masjidat Tur, maksudnya nambai ngeten Abu Ja'far At-Tahawi nambai wa Masjidat Tur. Wa fi ba'dir riwayati
falayab ko mongko ora tetep lau kedue dajjal apa maudhiun panggonan illa wa yakhudhu kejaba ngalap sapa dajjal ing maudhi ghairu Makkah wal Madinah wa Baitil Maqdis wa Jabalit Tur. Bainal malaikata mongko satune malaikat iku tatrudu nundung sapa malaikat ing dajjal an hadil mawadhi sangka iki pira-pira panggonan. Dadi mboten saged mlebet, mboten merga dijaga kali malaikat. Laisa ora ono lahu iku kedue dajjal min niqabiha sangka pira-pira dalane dajjal. Keliru nggih. Laisa ora ono lahu iku kedue dajjal min niqabiha saking pira-pira dalane Mekah Madinah apa naqbun dalan illa alaihi kejaba iku ing ngatasen naqbun malaikatun utawi malaikat safina hale padha baris sopo malaikat yahrusunaha padha jaga sapa malaikat ha ing Makkah lan Madinah. Ha niku terus dijaga kali malaikat. Cara mriki nggih di apa di ditamengi baris jejer-jejer ngoten. Ngoten nggih. Summa tarjufu mongkon li gonjang. Gonjang. Aita dataribu watata harroku minaz zalzalah allati atat fiha. Banjur terus gonjang, obah-obah nggih. Madinah niku obah-obah, gonjang ping telu. Summa tarjufu mongkon li gonjang apa al Madinah tu Madinah bi ahliha kelawan ahline Madinah. Bi ahliha kelawan ahline Madinah. Fayakhruju mongko metu ilaihi marang salasa rojafatin kelawan telu piro-piro gonjang ganjing. Fayakhruju mongko nuli metu ilaihi marang dajjal sapa kullu kafirin ai ila dajjal fir rajfati salisah. Terus sabadane napa gonjangan kang kaping telu. Nah niki terus wong kafir wong munafik iki metu melu dajjal. Wa ya baqabil Madinah al mu'minu al khalisu fala yusallatu alaihi dajjal. Terus fayakhruju mongko metu ilaihi marang napa namine dajjal sapa kullu kafirin saben-saben wong kafir wa munafikin lan wong munafik. Qalu fayakhruju ilaihi ay ila dajjal fir rajfati salisah wa fi riwayatin lil hamuwi al kashama al kashmaihini fayukhrijullahu ila dajjal mongko nuli ngetokake sapa Allah Gusti Allah ila dajjal wa qauluhu kullu kafirin wa munafikin birrafi fa'ilun ala riwayatil ula wa binasbi maf'ulun ala riwayatis saniyah. Nek fayakhruju nggih diwaca al kafiru kafirun kullu kafirin wa munaf kullu diwaca kullu diwaca rafa'e. Tapi ini menawi fayukhrijullah niku diwaca nasab. Jadi fayukhriju mongko ngetokake sapa Allah Gusti Allah ila dajjali ngekun ngetokake kulla kafirin wa munafikin. Wa yabqa bil Madinah al mukminu al khalisu. Nah terus wong mukmin sing murni mukmin mboten munafik. Nah niki tengene Madinah. Wala yusallatu alaihi dajjal mongko ora dikuasake alai ngatasi mukmin khalis sapa dajjal. Wa khuruju ghairihi utawi metune liyane mukmin iku bisa babir rajfah. Iku sebab gonjang-ganjing niku.
labisa babil khaufi minad dajjal. Ora mergo sebab wedi sangka dajjal mboten. Metune niku mergo ana gonjang-ganjing niku. Arep mantun niku terus metu mboten terus kok metu mergo wedi dajjal mboten. Mergo metu gonjang-ganjing. Nggih, pun. An Abdillah qala dawu sapa Abdillah. Napa ngeten iki termasuk yu'minuna bil ghaib nggih. Kira-kira ngoten. Aku nek kula maca tafsiran yu'minuna bil ghaib niku nggih termasuk majaa bihin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Napa napa sing digawa kanjeng Nabi niku nggih yu'minuna bil ghaib. Nggih. Memang nek diangen-angen niku yu'minuna bil ghaib niku mboten gampang angel. Angel. Kadang njerone ati lagi ana iya ta ngoten lho. Eh iya ta besok ana dajal metu ngono ta ngoten nggih. Ulane nggih, iya kulo luangen-angen ki ambek kok disebut no awal ngene. Hudal lil muttaqin. Ngene Al-Qur'an kan. Dadi zalikal kitabul la raiba fi hudal lil muttaqin. Al-Qur'an iku hudal lil muttaqin. Lah muttaqin iku sinten? Sing disebut pertama ni alladzina yu'minuna bil ghaib. Wong sing iman kelawan perkara gaib. Gaib niku mboten terus gendruwo niku mboten. Mboten bangsa mboten ngaten niku. Gaib niku nggih swarga, neraka, alam-alam akhirat niku termasuk alam kubur nek kan gaib niku. Jenengan ati semerap. Mboten ati semerap ta sih? Nggih, mboten semerap. Termasuk majabihin Nabi sallallahu alaihi wasallam perkara sing digawekan Nabi niku nggih yuk minun al-ghaib niku. Lah niku kedah di diimani. Lah ngoten niku nggih mboten gampang angel. Kadang njero ne ati iya ta ana siksa ta kubur iku lah ngoten ae. Ana ta swarga. Lho ngoten niku ngoten. Dadi uminun bil ghaibi. Lah kados ngeten niki saged ugi kelbu ngene yuk minuna bil ghaibi. Dadi artine nggih besok ana dajal metu lah ngoten ya. Kabeh dalan diambah kejaba Mekah Madinah ana Baitul Maqdis ana apa nggih Jabalut Tur. Turi Sinai niku lho nggih sing ngene napa namine munajati Nabi Musa niku. An Abdillah diriwayatake saking Abdillah. Kala dawu sapa Abdillah. Ndhuwur kala wingi ni ana lafat Abdillah niku sing dimaksud niku Abdullah ibnu Mas'ud. Nggih, Abdullah bin Mas'ud. Lah mak Abdullah niku kata. Abdullah kata. Abdullah bin Umar, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Zubair. Ngene aku jenenge alam bil ghalabah ngono niku. Dadi wonten Abdullah Abdullah ngoten niku kata. Nah, cuma nek wonten Abdullah niku nggih Ibnu Mas'ud. An Abdullah saking Abdullah, an Abdullah sanga Abdullah bin Mas'ud qala dawuh sapa Abdullah bin Mas'ud. Kuna ono sapa kita ma'an nabiyyi iku sartane kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongkonuli mendika sapa kanjeng Nabi man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghassu lil basar fa innahu aghaddu lil basar wa ahsan wa ahsanu lil farji man utawi sapane wong iku istata'a mampu sapa man minkum sangka sira kabeh alba'ata ing ragate nikah, ongkose nikah. Napa mahar barang niku termasuk. Lah alba'ata niku asli maknane lugatan, iku aljima. Terus wa hiya lugatan aljima. Fal makna manistato aminkum aljima'a. Ngoten. Sapa wong sing mampu atas awakmu kabeh jima. Wakila alba'ah mu'anul nikah, piro-piro ragate nikah. Ragat niku nggih biaya niku.
wal qail utawi wong kang berpendapat bil awal rupane aljima niku iku raddahu balekake sapa qail ing awal ilasani marang kang kaping pindho maksude terus pundi ngeten izin takdiru krono utawi takdire indau indalem mungguwe awal man iku utawi sabane wong iku istato amampu sapa man mingkum sangka sira kabeh aljimaa ing jima niku drati krono mampune man lho ngoten ilamu anin nikah sangka pira-pira ragate nikah ngoten. Jadi sapa wong sing mampu ya berarti ya karo-karone. Sapa wong sing mampu atas sangka awakmu jima mergo mampu bayar ongkos nikah. Lha ngoten ta nggih. Mergo bayar mampu ongkos nikah. Fal yatazawwaj mongko becik kawina sapa man. Ai al amru lin nadbi perintah niki sunnah. Sunnah perintah niki. Nah, sunnah. Tapi mangke ning ngene teng ngene napa rak ngene. Kita fikih niku dibahas panjang. Wonten sing sunnah, wonten sing makro, wonten sing macam-macam lah. Fa inna mongko satune tazawwuz iku aghaddu luweh ngermake lil basori marang peningal. Ai asyaddu ghaddan lil basari min fi'li ma siwahu. Ai innan nikaha tegese sak temene nikah iku amna uluweh mencegah lil basari marang peningal minal utawa minal basari marang ningali lil minal muharramat. Sanggo biro-biro perkara kang diharamake. Wa ahsanu lan luweh njogo luweh ngrekso lil farji marang farji wa qalu wa ahsanu lil farji ay wa aksaru luweh tegese luweh akeh ihsanan apane njogoe wa hifdzan tegese njogo wa man andil farji wa qad warada lan teman-teman tumeka an Jabir bin Abdullah apa kola ngoten kola dawuh sapa Jabir utawa wa qad warada lan teman-teman tumeka apa hadis ngoten nggih nggih mawon an Jabir bin Abdullah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayyuma syabin utawi endine ana wong nom azawajaiku kawin sapa syabun fi hadasati san sinnihi nggih ing dalem enome umure syabun aja mongko bengok apa syaitanuhu setane syabun ayakulu tegesi ngucap sopo setan ya wailah du kerusakan asoma ngerekso sopo sabun minni songko ingsun dinahu ing nopo namine agamone sabun waman lam yastati fa'alai bisawm fa'innahu lahu wija'un waman utawi sapane wong ikulam yastati ora mampu sapa man maksude ora mampu alba'ah alba'ah almufassarah ba'ah sing wis ditafsiri no. Ngene dhuwur niku no. Fal jima'u li ajzihi anil mu'an nggih utawa nggih mboten napa boten wonten ragat, boten enggak ada ragat, boten enggak ada biaya. Waman waman kaisapane wong iku lam yastati. Iku ora mampu sapa man, ora mampu ragate kawin. Fa alaihi mongko netepana sapa man bisaumi kelawan poso. Lah ni umpamane ora mampu jima, ora mampu lopo namine ora mampu jima mergo mboten wonten syahwat ngoten lho nggih berarti nandukur niku nggih wonten kepinginan berarti lopo
wonten kemampuan jima, kepinginan jima, wonten syahwat, wonten ragate. Lah niku sunah nikah. Lho ngoten lho nggih, sunah nikah. Nah, tapi menawi napa? Ada keinginan, kemauan, ada syahwat, tapi mboten wonten ragat. Jadi kanjeng Nabi dalan jalan keluare poso. Nah, umpamane mboten mampu untuk napa le? Jima mergo mboten wonten keinginan. Ya mboten poso. Lha kan lho nggih, mboten poso. Dados poso niku anjuran poso niku nggih untuk napa? Orang yang punya keinginan untuk jima niku terus akhirnya terus napa? Syahwate niku mudhun mergo poso. Melana dengan ini ningsari ini wonten wa amma man lam yastati al jima'a li adami syahwatihi la yahtaju li saum, yo gak butuh poso, napa poso. Wong tujuane poso niku nggih napa namine wijaun niku. Supaya syahwate niku pedhot, mboten napa nek didamel poso niku. Fa alaihi mongko netepana sapa man bisaumi kelawan poso. Ainau mongko satemene saum lau kedue man iku wijaun iku medhot syahwat. Wal aslu fa inna sauma wijaun lau aiqatiun li syahwatis saim. Nah, medhot marang syahwati wong sing poso. Asline maknane wijak niku anu nggih. Raddul khisyataini. Ngene anune ngoten. Aqadul bidataini. Raddul khisyataini niku ngremuk, raddune saleh maknane ngremuk. Tapi sing dimaksud iku medhot, ngethok. Khisyataini niku pringsilan loro. Lha dadi apa ana? Dikebiri. Nggih, atus mboten wonten sawah. Kados napa? Kucing niku nek dikebiri, lemu. Nggih, mergo mboten gadah keinginan mboten. Ayo mboten angsal. Waqila raddu urukiha. Wa may yaf'alu bihi dzalika tanqati'u syahwatuhu. Ngoten lho nggih. Niku asli maknane wijane ngoten. Raddul khisyataini, dadi ngremuk atau ngethok niku pringsilan loro niku. Aiqatul bidataini, ngethok endok loro. Eh, wakila raddu urukiha. Napa ngethok napa namine otote, otote bidataini. Wa may yaf'al bihi dzalik, sapa sing lakoni ngoten, tangkoti usyahwatu. Ai annas shaum yang yaqta usyahwata kal wijak. Ngoten lho. Poso iku bisa medhot syahwat kaya wijak, kaya dene di kebiri. Jame'e napa? Nah, jame'e napa? Fal jame' annakullan qati'un li syahwat. Padha-padha ngoten nggih. Jame'e niku padha-padha medhot syahwat. Poso niku ya medhot syahwat. Sing arani napa namine ngebiri niku dikebiri niku nggih medhot syahwat. Nggih min qabilitas bih ngoten nggih. Pun An Zaid bin Sabitin diriwayatake saka Zaid bin Sabit. Qala dawuh sapa Zaid bin Sabit. Tasahharna sahur sapa kita. Mesti ini buatan sahur, suhur. Suhur nih, suhur. Nah, jadi wadu wudu. Nah, ini nih, wadu wudu. Wudu ini ku ismun lima ismun lil fi'li. Ngatain nih. Jadi al wudu ini ku ismun lil fi'li. Ini
Fathul Qori mboten nggih. Dadi jeneng penggawean. Penggawean wudu niku berarti wudu niku maknane basuh wajah, basuh kedua tangan dan seterusnya. Tapi nek wadhu bi fathil wawi, wadhu mayutawaddu bihi. Perkara sing digawe wudhu jenenge napa? Banyu. Lah niku wazane padha kali sahur kali suhur. Suhur kali sahur. Berarti nek suhur ismun lil fi'li. Sahar sahur niku saka saharo. Saharo niku akhire bengi niku. Jadi nek suhur ya jeneng marang penggawe mangan ing dalem akhire bengi. Penggawene berarti napa? Suhur. Nek sahur niku mayuta saharu bihi. Berarti perkara sing digawe sahur, berarti sing dipangan no akhir napa no jenenge? Nggih panganan nggih wonten sego, nggih wonten sembarang, wonten ngombe. Niku jenenge napa? Sahur. Napa? Sahur nggih sahur. Sahur niku panganane. Nek suhur niku pekerjaane. Lah ngoten ta, penggaweane niku suhur. Lah niki ana wong ngomong sahur, sahur, sahur. Niku cara patokane makna niku cocok mboten? Mboten nggih. Sing bener mesti napa? Syukur, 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 syukur. Ayo mangan dalu, ngoten nggih. Lah nek sahur niku bareng sing di tangan. Kados wonten malih wazan melu niku wakut kali wukut. Nah, wukut niku ismun lil fi'li. Wukut niku wakoda, wakoda iku saka ngurupno geni niku. Nah, nek wukut niku berarti pekerjaan ngurupno geni. Nek wakut niku napa? Mayuta wakodu barang sing dinggo ngurupno geni. Jenenge napa? Ya kayune barang niku termasuk acara saniki nggih. Gas LPG-ne niku jenenge napa? Wakut. Lan Al-Qur'ane wakuduhan nasu wal hijarah urup-urupe. Dadi kayune, lha cara kayune geni neraka niku. Wakuduhan nasu menungso lan watu ngoten urup-urupe wakut ngoten niki. Ah iku sahur niku sahur niku pun napa pun biasa ngucapno sahur nggih. Sahur sahur padahal niku nggih mestine cara bahasa ngoten nggih kurang pas nggih. Sing luwemen salahe mboten kena dinggo niku mahram karo muhrim. Nggih, muhrim muhrim niku wong ihram, nek mahram niku wong wadon sing diharam, wong wadon sing haram dinikah. Wong wadon sing haram dinikah niku mahram. Tapi kadang wong ngucapno to nulis muhrim. Itu kan bukan muhrimnya, muhrim. Muhrim niku wong ihram. Kadang ngoten niku tata tertib teng pondok pesantren, isini-isini ngoten niku. Dilarang berhubungan dengan perempuan yang bukan muhrimnya. Atau mukhrim mahram mahram betul mukhrim. Umpamane kok dadi bahasa Indonesia yo tetep yo salah mukhrim ni. Tasakharna sahur sapa kita ma'an nabi sartane kaya nabi sallallahu alaihi wasallam sahur ni. Sumakoma mongko nuli jumeneng sapa kaya nabi ila sholati marang sholat. Mantun sahur niku Kanjeng Nabi antun suhur niku Kanjeng Nabi niku terus napa salat. Kultu ngucap sapa ingsun? Ah ingsun Zaid bin Sabit. Kultu ngucap sapa ingsun? Ingsun niku sinten? Anas, Anas bin Malik. Anas bin Malik tanglet dateng Zaid bin Sabit. Ngeten nggih. Dados hadis niki lak diriwayatno Zaid bin Sabit. Aku sahur bareng karo Kanjeng Nabi, badane niku Kanjeng Nabi jumeneng salat. Lajeng Anas bin Malik sing ngrungokno hadise Zaid bin Sabit iki takon, "Zaid, nah kira-kira lho ngoten kira-kira
antarane sahure Kanjeng Nabi, suhure karo Kanjeng Nabi karo azan. Azan subuh iku ana pirang ayat sing diwaca. Ayo cara mriki antarane sak badane sahur karo azan, kira-kira salate Kanjeng Nabi pirang menit. Lha niku nek wong mriki, tapi nek wong Arab niku ukuran napa? Pirang ayat. Ngoten lho nggih. Hadis niki ngoten pirang ayat. Kultu ngucap sapa ingsun. Nah niku Al-Qa'il huwa Al-Anas wal maqullah Zaid bin Sabit. Ngoten. Faqad ustufhima faqad istafhama Anasun min Zaid bin Sabit. Aweh faham sapa Anas bin Sabit dengan bertanya, kam utawi biro kana iku ono opok kam. Kam utawi piro waktu karena iku ono opo waktu bainal adhani ing dalem antarane adhan wassahuri wassuhurilan sahur. Kala dawuh sapa Zaid, temen iku napa sahur suhur sahuri sahur men suhur men sing insyaallah sing pasti suhur mboten ismun lil fi'li mboten sahur. Sahur niku lah panganan iki. Ini sarae mboten dijelasno karokat-karokate niku. Oh, lho nggih ben dijelasno niku napa? Nggih. Nggih dijelasno nggih. Wa huwa bidhamis sin. Nggih. Ismun lil fi'li. Nggih leres nggih. Nah, niku maksudnya ini. Dados bainal adzani was suhur, suhur mboten sahur. Ai baina waktul adzan wa waktu suhur, adzan. Ai baina tegese iku antarane utawa piro waktu waktul adzan wa waktu suhur, ai waktu ibtidail adzan wa intidais suhur. Wa wa utai suhur bidhamisin. Ismun lil fi'li jeneng penggawe mangan ing dalem akhir bengi niku suhur. Nik sahur mayutasaharu bihi barang sing digawe utawa barang sing dipangan ing dalem akhire dalu niku sahur. Pun nggih. Lah akon lah kira-kira piro Kanjeng Nabi salat antarane azan lan sahur iku. Mboten lho. Cara mriki napa jenenge? Lah imsak. Imsak. Terus kan wonten dengeng imsak nggih. Lah waktu niku terus wonten jedah antarane imsak niku manjing isap ngantos azan subuh. Pinten menit mriki? Sedoso. Lah kan nggih. Niki sing dimaksud niku, nggih. Kam kana bainal adzani was suhur was nggih was suhur. Ola dawuh sapa Zaid qadru khamsina ayatan. Iku kira-kira maca 50 ayatan apane ayate. Ya kira-kira ya maca 50 ayat ngono. 50 ayat nggih. Kira-kira 10 menit ini cara dihitung ini. Mungkin ngantos weh. Nih. Nah pun. Nah ini ku wonton penjelasan. Nih. Wonton penjelasan ngeten. Qauluhu qala Zaidun. Wa qauluhu qadru khomsina ayatan. Ay qadru zamani kiraati khomsina ayatan. Kira-kira. Mongso moco 50 ayat. Aimi kedarun huwa khomsuna. Kira-kira niku 50. Aimu tawasitotun ayat sing sedengan. Latawilatun ora ayat sing dawa-dawa. Wala syariatun lan mocoe ora cepet. Wala batiatun lan ora kendo. Berarti yo tartil. Yo gak banter yo gak alon. Mboten lho nggih.
Waqadru birof'i ala anau khobarun khobarul mubtada. Nah, ini diwaca rofa dadi khobari mubtada ngeking-ngeking. Ay as-sa'atu ngoten nggih. Ay al-qadru bainal adzan wasakh was suhur qadru khamsina ayah. Ngoten nggih kenging mawon. Di takdirna ngoten. Wa yajuzu an-nasbu ala anna khabaru kana al-muqaddara fi jawabi Zaidin la fi su'ali Anas. Di dadi waca nasab nggih kenging mawon. Lah niki qala al-mahlab wa ghairuhu wa fihi takdirul awqat bi amalil badan. Lan iku tetap ing dalam hadis takdirul awqat utawi ngira-ngirakna waktu bi amalil badan lawan pira-pira ngamal badan. Mergo zaman biyen mboten wonten jam. Piro sih kira-kira? Oh kira-kira ya maca 50 ayat ngono lho. Ngoten. Nek biyen iku ngira-ngira niku ngoten. Amalil badan. Ada sumpamane nggih wonten zaman biyen mendung nentokno napa namine iku wis manjing asar apa durung. Ya kira-kira awakmu wiridan sakmono iku wis asar apa durung. Ngoten, wiridan. Ngene iki tapi kita barengan ngoten. Ah duwe wiridan ngoten niku. Lah ngoten niku pun kulino semerap. Ngoten lho, kaya tukang ngoten wis gak ade nyawang jam gak ade sembarang gak lurus. Perun, ya wis. Wis laut ngoten mawon. Nggih, mergo kulino. Kaya wong nelayan barang niku lah nyawang mari kulino. Nelayan niku nek tengah laut gak nggo kompas sing semerap, ndi wetan ndi kulon nyawang lintang. Nggih, leres nggih ngoten iki. Masih waktu barang ngoten niku, nyawang waktu. Iki jam sakmene iki anu iki arah ngulon ngetan ngoten ku semerap. Niku wong laut. Nggih, terus kulino. Wa kanat al-arabu tuqaddiru al-awqat bil a'mal. Ngoten. Kakolihim qadru halbi syatin kadar ngepuh wedhus. Ngepuh wedhus. Ngepuh wedhus iki ya pira? Ngoten nggih. Pirang napa namine? Pirang menit, pirang jam lho ngoten. Nah niku ngoten. Dados nggih. Pira antarane Kanjeng Nabi salat waktu antarane azan lan zuhur? Qadru khamsina ayatan. Nah niku cara mriki ngoten. Mantun sahur terus wonten mancing napa? Imsak. Nah terus niku ngantos napa? Subuh. Lah napa mboten angsal nedo nggih angsal dereng napa? Dereng fajar. Lah ngoten ta. Cuma niku nggih ikhtiyat. Ngoten nggih. Saged ugi ikhtiyat. Hati-hati ngoten. Pun ana Abi Hurairah ta saking Abi Hurairah. Rafa'ahu ngeluhurake sapa Abu Hurairah ing hadis ai ilan nabi utawa marfu'ake nggih kenging ngoten nggih. Ah niki wonten pendapat teng walike niki nggih teng walike teng barisan pertama nggih. Qala al-Qurtubi fihi dilalatun. Hadis niki nggih dhuwur wau nggih. Ala annal faragha sak temene ing atase sak temene rampung minas suhur iku kana ana apa al farogh ana iku qabla tulu il fajri ing dalem sak durunge muncule fajar. Wa hadzal hadis dzakarul Bukhari fi babi qadru kam bainas suhur wa salatil fajri. Nggih. Rafa'ahu kang ngluhurake, ngluhurake ing sapa Abu Hurairah ing hadis. Man utawi sapane wong iku aftara, ora poso sapa man. Aftara niku maksude buka niku ora poso. Nggih. Walikane poso. Man utawi sapane wong iku aftara ora poso sapa man yauman ing sedina min ramadhon saking ulan ramadhon min ghairi udzrin saking tanpa udzur. Udzur sing dipenero syar'i. Udzur napa namine sing dibenerno kali syarak. Min ghairi udhrin saking tanpa udhur.
Tengene mriku dijelasaken man aftara yauman min romat min ghairi uzrin. Napa aftara yauman? Bisa jadi contohnya ai biji main. Mergo nggih kumpul estrine. Awairihi utawa liyane. Nggih, pokoke bener poso. Gak ana uzur. Wala maradin lan ora krono sakit. Ora krono sakit. Nah niki atful khos alal am jenenge ngoten. Ghairi uzrin. Kan umum ghairi uzrin. Uzrin niku kan umum nggih. Ora uzur kan umum. Lah ana uzur ora sakit, uzur ora sakit. Nah niku kan khusus berarti. Wala maradin. Terus waqalu wala maradin atofahu ngatofno sapa kain nabi ing marad ala maqablau min atfil am alal min atfil khos alal am wa khassalan tertentu ake sapa kain nabi al marad ing sakit bidikri kelawan disebut ya ana krana satri marad iku asyadul azar luweh nemen-nemene udzur. Lam yakdihi mongko ora nyukupi ingman anhu saking yauman. Lam yakdihi mongko ora nyukupi ingman anhu songko yauman opo siyamud dari poso saklawase atau poso setahun. Mongko ora nyukupi dikadani poso saklawase. Ngoten maksudnya niku. Ing dalem keutamaane, ngoten. Ing dalem keutamaane. Ing dalem keutamaane. Dadi artine ya keutamaan poso Ramadan niku nggih. Dibanding kali poso sunat, mboten nyukupi. Ngoten nggih. Mboten nyukupi. Kalau poso sunat setahun. Lah ini umpamane ana wong napa nggih? Ana wong gak poso sedina terus disauri sedina. Niku napa mboten nyukupi nyauri niku? Nggih nyukupi ngoten. Tapi mboten kaya fadilahe poso Ramadan nok ngene waktune. Ngoten lho maksude niku. Lah dosa ya dosa. Dosa nggih. Tapi mboten napa mboten nyukupi. Artinya nyukupi niku napa? Kewajibane niku gugur. Kewajibane gugur. Nah niku kula eling wonten hadis niku ngeten. Kam min shaimin laisa lahu min siyamihi illal ju' wal atos. Jadi pirang-pirang wong poso ora ono songko posoe kejobo oleh luwe lan ngelak. Jadi opo gak dadi posoe ya, artinya apa? Pirang-pirang wong poso luwe ngelak tok oleh luwe ngelak tok mergo apa? Nek jero poso dicampuri kali perkara-perkara sing diharamno kaya goro, koyok ngerasani, koyok adu-adu. Lho ngoten lho maksud ini ngoten. Nggih. Dicampuri karo perkara sing diharamno. Dadi kam min shaimin laisa lahu min siyami illal ju'wal pirang-pirang wong poso ora ana nok posoe kejaba oleh ngelak lan luwe. Ngoten. Mergo nok kono ana goro e ana ngrasani. Lho ngoten nggih. Lha terus napa mboten asal ganjaran? Pertanyaane. Napa mboten asal ganjaran? Pamane ana puasa terus goro ngrasani. Apa puasane batal? Mboten. Napa ora oleh ganjaran? Ngoten nggih. Ya niku kula niku eling yae niku ngoten. Nah, apa orang oleh ganjaran? Ya oleh, gak oleh ganjaran. Wong poso iku rekoso jadi gak oleh ganjaran. Tetep oleh, tapi mboten kados sing poso sing mboten kecampuran ngoten-ngoten iku.
Nah, lajeng kewajibane niku gugur. Ngoten lho nggih. Kewajibane niku napa? Gugur. Ngoten. Nah, maksude umpamane kok puasa Ramadan nggih. Kewajiban puasa Ramadan niku gugur. Pun mboten wonten tuntutan. Istilahnya wajib niku pun dibayar, ngoten lho nggih. Wajibene pun dibayar, ngoten. Lah niki ngoten. Mulane tenggene ning sore niku kan wonten penjelasane nggih. Kula jelasna niki. Engko cek mboten napa nggih. Ora nyukupi poso sak lawase setahun. Wa in somahu senajan masani sapa man ing darun. Apa kudu dikandani setahun? Poso sedina ngoten nggih. Ngeten nggih. Qala al mazhari mizhari mazhari yakni lam yajid ora nemu sapa man fadilatas shaum ing keutamaane poso al fardhi kang fardhi bisa min nafilah kelawan poso sunnah bandingane ai inna shauma tegese satune poso al mafrudho kang difardhoake alladzi kang fatau kang pot sapa man kang telat sapa man hu ing siam al mafrud iku la tahsulu ora hasil apa fadilatuhu fadilae napa namine saum bisa umid dari kelawan poso setahun naflan kelawan sunat naflan apane sunate ola dawuh sapa al madhari walaisa lan ora ana apa al muradu kang dikarepake anna siyamat dahri biniatil qada satemene poso setahun biniatil qada lil yaumi marang sedina alladzi fatau kang pot sapa manhu ing alladzi yaumin ramadhana iku layas kutu ora gugur andhu sangka napa yaum apa qada udzalikal yaum ngodoni mungkon-mungkon dina mboten bal yujzi balik nyukupi bihi kelawan napa namine qada unlil yaum apa qada yaumin ngadani poso ngadani dino badalan halida diganti an yaumin songko sedino artinya nggih ngadani poso Ramadan sing boten sing ditinggal boten wonten uzur niku nyukupi nggih nyukupi niku nggih dadi nyukupi tapi boten napa nggih oleh kesempurnaane poso bulan Ramadan. Nyukupi. Nggih. Dadi mamane ana wong gak poso mergo ngudur, dosa iki dosa. Mantun niku mantun Ramadan dikandani. Artine napa namine kewajibane niku pun gugur. Mboten. Mboten. Wa yuhtamalu lan diarahkan apa yakuna yen to ana pal makna-maknane hadis iku annahu sak temene kelakuan iku lam yujzihi ora nyukupi ingman apa siamut dari poso setahun fil wasfi ing dalam sifat al khosi kang khusus wa huwa utawi wasfil khos iku wasful kamal sifat sempurna wa ingkana senajan ono apa kodok iku yakumu ngenggon-nggoni apa kodok makomahu ing dalem panggonane siamut dari fil wasfi ing dalem sifat al-ami kang umum rupane napa wa huwa sukutut talab wa huwa utawi wasfil am iku sukutut talabi gugure tuntutan tuntutan wajib niku artine napa ngodoni dina poso Ramadan sing boten sing ditinggal boten wonten udzur iku gugurake napa kewajiban nggih gugurake kewajiban akan tetapi mboten langsal kesempurnaan senajan dibanding no poso setahun ngoten lho nggih poso setahun nggih memang napa nggih wonten sing ngoten niku kaya niku wae nggih kaya wong poso kole ya kejaba oleh ngelak karo napa
ngelak karo luweh tok, lho ora ganjaran, ya oleh ganjaran. Tapi mangke hitung-hitungane, lho lha ngoten ta nggih, hitung-hitungane nggih. Posoe yo cacat lho ngoten lho nggih. Lha poso wonten telu, wonten posoe wong awam, wonten khos, wonten khawasul, khawas. Lha ngoten ta nggih. Nah, ngoten niku nggih bisa uga kelbu posoe wong awam, ana goroe, ana ngrasanane. Nek khawasul nek khos nggih. Gimun kosong sama niku, sunyi sama itu, bersih sama niku. Nah ini khawasul khawas, gih. Poso sing wis madep-dep, seorang mikir nopo-nopo, orang mikir dunia, orang mikir sembarang, poso ini ku. Wonten. Nopo-nopo tak poso, gih mikir dunia, mikir gih wonten mawon. Kadang mulai isuk mawon pun mikir dunia. Kadang takon nang bojone engko masa opo. Buka ya apa, tidak pun pikiran ini tidak pun pikiran apa, itu nyenteng gitu betul. Berarti pas saya khawas-khawas itu pun madep, untuk merah nih. Terus gak mikir apa-apa, buka apa, apa-apa ya garus. Pokoknya mancing, ada yang tinggal buka apa, banyu apa. Terus betul dipikir mulai, isu ini betul dipikir. Nah, ini umumnya wong kan mboten dipikir. Engko buka apa ya sing enak ngoten. Mari asar kan pun mlaku-mlaku golek napa ta napa. Niku pun mikir berarti mikir donya ngoten niku. Mikir panganan pun. Jadi fal yauma alladzi qadahu sakata bihi talab. Lho pun jelas nggih. Niki mawon sing dianu niki. Sing diiktimalno niki mawon nggih pun. Gampang difaham. Dadi fal yaum wa qautai dina alladzi kang qadha kang mandani sapa man ing alladzi sakata iku gugur ala ing atase menapa talabu tuntutan. Ngoten lho nggih. Kuwi kathah ngoten niku. Merga nek anu wonten. Wonten kan napa niki? Idza istama al halal wal haram ghulibal haram. Ngoten ngene. Ngene napa namine? Kaidah fikian ni lah tentang itu. Kados contoh kados ngeten barangan tu. Ono wong solat nganggu sajatan gasap. Bela ngah tentang. Oh, solatnya gasap. Wong gasap ni ku yo haram. Lo ngah tentang ku ulama. Yo kaya tetap sah. Tapi urusan gasap ni, urusan gasap dewi. Lo ngah tentang ni. Ono wong lu haji, ongkos ini ku songko. Ongkos sing mboten bener, apa oleh nyambut gawe ini sing gak tepak, boleh bojo uang terus tinggu ongkos haji, tinggu ongkos anu. Nah, kemudian kau ngelakoni rukun-rukunnya haji, syarat-syarat itu pun dilakoni, umroh bener, apa mboten sah, ya sah ini kewajiban haji ini pun gugur. Nah, persoalan, lu gak tenang sing tinggu lantaran gak tenang. Wabihilan kelawan apa namine madal hadis Abi Hurairah niku wonten niki sore niku wonten ai bima kelan perkara dalakang nuduhake ali ing atase apa hadis Abi Hurairah kala dawuh sapa Ibnu Mas'udin. Nah Ibnu Mas'ud berpendapat dengan napa ingkang dilalah saka hadis Abi Hurairah niki dilalah saka hadis Abi Hurairah. Jadi anu nggih tetep mawon nggih tetep napa namine tetep mawon saged di napa tapi mboten nangsal fadilah kesempurnaane kaya basa Ramadan ngoten. Nah itu sing nggih dosa, nggih dosa. Nabi Hurairah tadi riwayatake saking Abi Hurairah kala dawuh sapa Abu Hurairah. Nah niki nek pamane wah iki ora nyukupi oparane dikadani poso setahun ya tambah mboten gelem kadani mboten. Nah memang napa nggih derajate fardu kali sunnah niku ning ngene bidaya niku karo kesud budiane kan nggih pinten swidak kan ya 70 dadi fardu siji niku ditambeli sunat 70 mboten cukup. Mboten cukup. Dadi sunat niku asline mboten
boten saged nambeli kewajiban boten saged. Sing saged istilahe napa? Nambeli niku ngeten lho. Dadi napa sih wong lakon iku nambeli fardu. Artine nambeli fardu niku menawi nglakoni kewajiban fardu niku kirang sempurna niku terus ditambeli kalih sunah-sunah ngoten niku. Kaya tiyang nisbati salat nggih. Salat niku kan nggih kata kurangnya, mungkin ruku'e, mungkin sujud'e, mungkin apa tapi pun berusaha, apa jadi sempurna, tapi mungkin wonten mawon sing mboten apa wudhune, lah ini aku terus ditambel kali kesunahan istilahnya aku wonten mboten terus kok kewajiban sholat fardu ditambeli karo sholat gak sholat fardu tapi ditambeli sholat sun mboten kena wonten aku wonten aku. Nah, langsung wamine kok pun sempurna tiang niku oleh ngelakoni kewajiban. Nah, kesunatan niku nambah derajat. Ngerti lagi. Pemane kok nawong solat, solatnya wis sempurna wapi. Wis api kok geng ngelakoni sunat loh, sunat niku nambahi derajat. Ngerti lagi. Nah, ini teng hadis ini. Wong solat fardu, nopo ngelakoni kewajiban, mboten dikurangi, mboten di tambah. Niku terasa kan Nabi mlebu swarga lha mboten. Nggih. Tapi ya ana wong guyonane ya gak ana fasilitase. Paling ya wis swarga ya kosong blong ngono wae. Cara omah ngene ya kulkase ya gak ana, asine ya gak ana, kira-kira ya mboten. Lah iki nambah derajat niku mboten, ngoten lho nggih. Nah ini umpamane kok kesunatane akeh ya ya fasilitase nang jero ngono iku ya tambah ke mamane misalnya bucu widodari ini siji ya ditambahi lho ini buatan kesunahan belas ya ya orang oleh belas lho kira-kira ngoten maksud nopo tambah derajat ngemon Nabi Hurairah tadi diwatake saking Nabi Hurairah kala dawu sopo Nabi Hurairah ausani wasiat ni ing ingsun sopo kholili kekasih ingsun sallallahu alaihi wasallam bisalasin lawan perkara telu. Jadi Abu Hurairah niki diwasiati kalih Kanjeng Nabi Al-Khalil nggih lawan telung perkara. Siami salasati ayamin, poso telu pira-pira dina mingkuli syahrin sangka saben-saben wulan. Dina napa? Ini tinggalin hadis niki, pokoknya telung dino. Mboten dikoyiti. Wonten kadek harus ayamul bid. Mboten wonten. Mboten wonten ngaten. Cuma terus ulama ini napa? Make beda pendapat. Bab hadis satu dengan hadis yang lain itu sangat mendukung ngaten. Nah, cuma teng mriki nggih, teng ngene jenengan tingali qauluhu siyamu salasati ayamin mingkuli syahrin nggih bijari siyamin kula waca mangkene lawan jeri lafadz siyamin badalun iku dadi badal min salasin dados ngeten bi salasin lawan telu siyami salasati ayam iya badal iya telu poso telu piro-piro dino mingkuli syahrin walam yu ayin. Nah terusannya ini orang nertento ake sopo Kanjeng Nabi al ayyama ing piro-piro dino bal atlakoha balik mutlak ake sopo Kanjeng Nabi ya ing salah satu ayam dimutlak lo gak kudu tanggal telulas 14 15 ngoten nggih mboten ditentokno kan mboten wonten. Nah, bon. Falidzalika waqa'a fiha al-khilafu. Loh. Falidzalika mongko krana arai walam yu'ayyin waqa'a terjadi fiha ing dalam salah satu ayamin apa al-khilafu? Perbedaan pendapat ulama. Saulan yo nek dina apa wae gak apa-apa. Berarti wis kelebu hadis niki. Ngoten lho nggih. Lho wonten hadis malih yuk ulama malah kudu ayamul bih 13, 14, 15 ada hadis masih aku ada hadis mutlak kira-kira kodoh-kodoh
ngoten lha sing dijupuk ndi wis kelek kabeh ngoten wis sing gak kelo dijupuk sing gak poso benal Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbilalamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan dzakirin. La yafi na'am wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika al-karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin tibbil kulli dawa'iha wa 'afiyatil abdan wa shifaiha wa nuril absari wa diya wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. لمشايخنا ومشايخنا والسادنا والسادنا والأبائنا والأمتنا والجدادنا والجدادنا ولمن أصنع إلينا ولمن له حق علينا والجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين المتقين إماما اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم يا محاول الأحوال حاول أحوالنا إلى أحسن الحال اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجنا من حزن الدنيا وعذاب الاخره اللهم انا نسالك الهدى والتقوى والعفاف والغنى اللهم انا نسالك رضاك الجنه ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم الطف فينا تيسير كل عسير فان تيسير كل عسير عليك يسير ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك التواب الرحيم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد الحمد لله رب العالمين الفاتحه Allah.